Jaga kok kayak montore calon bapak ya anak-anak. Bajul. Wah, coba lo. Biasa ora sak mlolang-mlolong. Ora aku sitok rong duwe lho. Lah ya terus kene iki nasibe piye sing bocah loro iki lek kontene kabeh. Lah aku ya aman no. Lah Dik Des. Dik Des. Sedo. Ngene kok iso tekan nasibmu. Yo misono karo. Buta bener suara ni bajul. Ndek. Iya lho, urusan-urusan ya aku. Wis oleh. Lampu apa? Kok lampu apa? Lampu hijau itu kok bapaknya Bu Guru karo Bu Enu. Oleh, dia piye? Kuwi bapaknya karo ibuke Bu Guru iki kelilipen nek e. Anu, apa kira-kira mendung te lho? Ini coba. Lek bar wis mayo loro to. Angga golek ngono papat sirku. Tapi kok sing dibahas kok mau sirang genang kuwi. Angga pencelet tetanae. Wah, berarti panggah tetep ngawak ele nginang ini kayak panggah lek ngelse wis topo di saat aku bahagia awakmu mesti melok bahagia. Lek berarti anu sing kok rabi dhisik apa menik apa dase. Lek iki ora nyambat tak rabi. Lah kae terus sing klambi-klambi kuning kae. Lek ya kok klambi kuning, klambiku tak gerek ning kono. Rencanaku yo kae. Kae kok rabi. Iya to. Yo sik diacarane tapi sik aku pindah di mana sik goblok. Terus sing LC kae. Sing labimu kae nang kono kae. Lah sik tak masukkan kuwi. Kuwi lho, Bul. Maksud ki. Oh, sing LC kuwi. Nek sing arep tri-tri sapa kae? Sing tebu-tebu kae. Heeh. Ora wis. Iso kuwi. Ora lho, Pak. Sampeyan iso lewong piro ae? Wong lanang kuwi papat rabi papat toles. Aduh bajul iki njaluk ditugel manuke. Aku yang lain. Sebab apa? Di akhir zaman kuwi akeh wong wedok mesakne lek ora diupeni ngono lho. Mangkane lek kowe iki sampe ora patoleh bojo kuwi kebangetan. Jos Pak Lur panggil nek sampean iki. Ya dong. Ini tenang. Kaya dodo. Ngarit barang. Arep ngarit to, Bu? Kok arep ngarit piye iki? Arep ngetok lho iki. Apane sing diketok, Bu? Manuke. Manuke, Bul. Oh, tibane kelakuane wong telu iki ngene iki to. Kelakuanmu kok panggahe to, Bar? Nyapo lho aku. Kok arep panggah njeletet ae. Piye omonganmu dingker aku?